Sombong, sombongnya penyakit hati. Wong sombong biasanya nempel nang wong sugi. Wong sugi sombong elek. Elek maning melarat sombong. Wis kering petata petiti. Sombong. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi an'ama 'alaina bi ni'matil imani wal islam. Asyhadu an la ilaha illallah al malikul quddus salam wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. Sayyidil Arabi wal Ajab. Salatan wa salaman da'imaini mutalazimaini ila yaumi siham. Amma ba'du, faqad qala Allah Ta'ala fi kitabihil karim, bismillahirrahmanirrahim. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailam minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Alladzi barakna haulahu linuryahu min ayatina. Innahu huwas sami'ul basir. Wa qala aidon naqimis sholata lidulukis syamsi ila ghasaqil laili wa qur'anal fajr. Inna qur'anal fajri kana mashhuda. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallama abadu ma yuhasabu bihil abdu yaumal qiyamati sholah. Fa in saluhat saluha sa'iru amali fa in fasadat fasada sa'iru amali. Al hadis au kama qol hadrotal kiram parang alim parang ulama alladzina hum barasatul anbiya linanggung wonten ngarsanipun al mukarrom panjenenganipun si Bapak Kiai Astolani ingkang tansah kita sedaya cadhong donga saha barokahipun wonten ngarsanipun pengasuh musala panjenenganipun Bapak Marti ingkang tansah kula hormati pejabat pemerintah terkait panjenenganipun Bapak Samad samustikanipun Bapak Lurah sak pengbating projo panjenenganipun Bapak Ketua RT RW ingkang tansah minulya segenap panitia peringatan Hari Besar Islam Misra wal Mi'raj Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam subuh miwahanem hadirin wal hadirat sedaya kemawon pemuda-pemudi Ansor Fatayat Nahdiyin Nahdiyat sedaya kemawon mboten kula wiji-wiji rahimakumullah. Sajarkan kita dari agen nang lembono meji syukur wonten ngarsanipun Allah kan ditahmid sareng alhamdulillahi rabbil alamin. Pilih wonten kesempatan sonten menika sonten dalu menika kita sedaya saged makempal wonten menika papan kan sehat wal afiah mugi-mugi tansah beto manfaat lan barokah. Allahumma barokah yusunipun, barokah rizkinipun, barokah putra wayahipun. Ngaji tambah ngilmune, tambah bagus akhlake, mantep ngibadahe, kasembadan dongane, selamat dunia akhirate. Allahumma amin. Ingkang kaping kalih sholawat saha salam mugi tansah katur konjuk wonten ngarsa junjungan kita Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam mawon tuwantu sapangat pitulunganipun. Mugi-mugi kita sedaya umatipun ingkang pikantuk syafaat minat dunya hatal akhirah. Allahumma amin. Bismillahirrahmanirrahim. الشهور عند الله اثنى عشر شهرا في كتاب الله يوم خلق السماوات والأرض منها أربعة حرم jumlahipun tahun setahun ing sine rolas bulan
Rolas bulan tiba kita di telung, anak bulan mulia, anak bulan sing dimulia akan, lan anak bulan sing paling mulia, mina arbatun khurum, bulan mulia anak papat, Dzulqa'dah, Dzulhijjah, Muharram, lan bulan Rajab. Bok-bong kene ora paham karo bulan dul-dulan. Ora paham kan? Dzulqa'dah besar sura Rajab, we bulan sing mulia. Bulan sing dimulya akan ana siji Sya'ban, rebah. Bulan sing paling mulia ya kuwe bulan Ramadan. Ngendekani pun Kanjeng Nabi, Rajab Syahrullah, Syaban Syahri, wa Ramadan Syahru ummati. Bulan Rajab bulane Allah, bulan Syaban bulan ingsun Kanjeng Nabi, lan bulan Ramadan bulan umate Kanjeng Nabi. Mula Kanjeng Nabi awale Rajab sampun dawuh ngendika, Allahumma barik lana fi Rajab wa Sya'ban wa balighna Ramadan. Allahumma barik lana fi Rajab. Muhammad bulan Rajab bulan mulia sebab ana peristiwa ageng rupinipun peristiwa Isra Mi'raj. Sadurunge Kanjeng Nabi Isra Mi'raj lebih disit Kanjeng Nabi dioperasi, sing operasi malaikat loro, malaikat Jibril lan Mikail. Kas ngendi kas tenggok tekan puser, apa Kanjeng Nabi anu mriyangen boten? Napa Kanjeng Nabi ndek penyakit? Ya ora. Sing ndek penyakit nyong jenen kabeh. Penyakit apa? Penyakit ati. Rupane iri, drengki, ngujub, suma, takabur, pamer, som. Kuwi penyakit ati. Penyakit ati niku sing mereka kan ngamal soleh ora bisa munggah lan bisa ora ditampa karo Gusti. Mula wong cara wong arep salat men ngibadi tanpa penyakitane dihilangi. Niku jenane penyakit ati, niku termasuk iri drengki. Tanggane ulih nikmat ora seneng. Dilalah dagang ya laris banget. Ya ana ora demen wong drengki sih. Ngomong nang gone tanggane karo celemak-celemik.
diteni payu. Wong lagi kerjekenan apa-apa nyepayu. Diteni bae, ngasune bangkrut li kapok. Ngenteni bangkrut teh. Jadi senengane wong niku nek oli rezeki tanggane seneng ora. Jadi nek ana tanggane uli rezeki ora ora seneng. Kira-kira nang ngaring wong kene anu-anu apa ora ya? Drengki, wong drengki penyakit ati, berarti ati ne ora waras, sing mereka kan ngamal ora bisa ditambah karo Gusti. Ngujub, ngujub ya penyakit ati. Setan saking pintere, menungsa digoda kang ngaring barang elek ora kena, kang barang elek, kang barang apik. Contoh ngujub membanggakan ngamale awake dewek, rumang sana main dewek, atine ngomong, atine sing ngomong. Wong seneke sing, wong seneke sing rutin jamangan kan kru enyong. Nek nyora jamangan genawange ora padha mangkat. Rumang sana main dewek, kuwi ya penyakit ati. Sombong, sombongnya penyakit ati. Wong sombong biasanya nempel nang wong sugi. Wong sugi sombong elek, elek kemaning melarat sombong. Wis gering petata petiti. Sombong, ria pamer, pamer ya penyakit ati. Ngemamer-mamerakeun. Mana musola main rek ngamel orang yuk. Ya melu dong kayak bebek aku sing awe. Pamer ganjarane idang. Wong pamer ganjarane in. Ora beda karo entut. Entut ya kaya kowe mambune mengendengi di wujude jaranana. Dadi wong pamer padha karo en. Ya wis. Piye penyakit ati? Mula Kanjeng Nabi dioperasi, tapi Kanjeng Nabi ora ndek penyakit niku. Kanjeng Nabi niku maksum, Kanjeng Nabi direksa karo Gusti. Ya, sawise dioperasi diingseni ngilmu iman Islam ihsan dilebetaken beleng tangkerbaken maning. Jadi dunya urung ana operasi Kanjeng Nabi wis di ya nang kene nang kebumen ditiru. Nek ana wong dikawe nyepiti mantu ya padha ngoperasi, sing dioperasi udu wonge pitike. Kan nyembelih pitik jengger jago disembelih bulune dibubuti bersih kali dioperasi kestelih ngaret tekan silit mburi usus yang ditokakan beleknya diguang. Masalahnya kalau diguang pahit. Kan si ngomong eh berarti kaya ini tau mangan belek. Yang dimaksud belek pahit penyakit ati. Mulu cara belek diguang. Sabisa diguang ditangkrebakan maning endah sepitik lebokakan mengbekas bedelan sikile ditekuk mengdur lorone lebokangan jangan jenengane ingkung barang mateng jenane rasudan. Kakine ngomong wah rasudane dicupin dimin nggih. Nyong jenengan kabeh sik gitu operasi lewat apa lewat pengajian lakon sing ora bener diguang diingseni ngelmu. Wong nek wis seneng ilmune, cara pitik endase lebokangan bekas bedelan. Dadi nek wong wis seneng ilmune, sirae sing bisa ndeleng maring awake. Dadi wong sing gedhe rumangsane aja kegeden rumangsa. Mulane ingkung digeletak kenjungkir sikile nekuk. Wong nek wis ngerti anang ilmune, sejatine awake dak ngerti, gelem sujud nglakoni sol. Ya sejarahe ingkung. Berarti ingkung ya apik ya yu nyong benek ring benek rungu siki pengajian ingkung tapi kelamite bapakku ngingkung dan yang orang sembahyang. Ini sejarah ingkung subhanalladzi asra bi'abdi Kanjeng Nabi kan tindakno Isra Mi'raj, mawi numpak buruk. Buruk niku hewan surga, satelere panusara keton. Wingi nyung ngaji nang kana ditakoni, "Pak Kyai Gusti Allah kan kuasa." Ya, Gusti Allah mbok langsung enggak anak Kanjeng Nabi meng Sidratil Muntaha kan bisa. Kenapa mawi nganggo buruk?
buruk niku lantaran. Maksudnya wong urip nang alam dunya kudu ana lantarane. Nek ora ana lantarane ora dadi. Ora ana bocah lahir langsung pinter nek ora dikon ngaji karo sekolah dilantari. Ki napa nggih? Lan ora ana bocah lahir kang wetenge biyunge nek ora dilantari ramane. Dilantari. Babdahu ilaihil wasilah. Wong lantaran bemele nampal lantaran ben atengerek. Ya kiye Mas. Mas. Piye? Yeah. Munyel-munyel. Apa dadi? Ketone iya. Kepriye si rasane? Mandan jeleh bireng. Lagi. Terus minangka buruk minangka wasilah lantaran wabtahu ilaihil wasilah. Sana jantuh kanjeng nampi mumpak buruk hakikote orang melaku dewek anu dilakukaken karo Gusti ngemu maksud lan ana artine wong urip nang ari alam dunya niki rana nadaya apa-apa kekuatan kejebak uli pitulunganeng Gusti. Mula dadi wong urip sing sering sambat karo sing gawe urip nganggo kaokolah la haula wala quwwata illa billahil aliyil. Menungsa ki ora ana daya apa-apa kejaba uli pitulunganing Gusti. Mula mulai lafat subhanalladzi asra niku bisa disimpulaken nang kalimat niki menungso niku ken ngekehaken baqiyatus sholihat. Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Subhanallah walhamdulillah wala subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar wala haula wala quwwata illa billahil aliyil azim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad. Ora ana kekuatan apa manungsa niku ora beda karo wayang anu dilakokaken karo dal. Dalang cara menungso kita lakukan karo Gusti lampu minungko kang dadi serengengene kelir putih minungko kang dadi langite gedebok kang dadi bumine wayang kang dadi menungsane dalang minungko kang dadi Gusti Allah kotak minungko kang dadi kuburane di kapan ana wayang dilakukan karo kaki dalang enteng lakone melebu mengjero wadak di kapan ana menungso dilakukan karo Gusti Allah enteng kontrake melebu meng kuburan apa maning sing tua-tua mripate celong kupinge bodong untune ompong batang yang ngelengkong sing pengkrong dalam maning kari melebung monggo-monggo sing tua disit wong nyong sing nom. Tapi dalang sunuk sampeyan ora ono yen saiki dadi ono besuk maning bakal ora ono padha bali maring rahmat enteng kontrake wayang mlebu meng kodak enteng kontrake menungsa mlebu meng kuburan menungsa karo wayang esih main wayang-wayang lebokaken kotak urung tumun ana wayang meteng sinden ngimbangi urip pisan nang dunya tan lami lambon sira tinimbalan soan ngarsaning pangerane urip pisan kabeh arep bali soan karo ngarsane Gusti besok sira gedhubung sebab anak lan bondo nira tani soden gawa mati ngawung amali rasa jaga menu
Bandung sampai suk nek wis mati dilandra diitung ngamale sing akeh-akeh getun uli getun ngamale soleh ora akeh kaken dosa kaken dobut kakean maksiat iki ge padha ngaji moga-moga dadi ilmu sing mangfaat semangat beramal soleh men ora getun. Allahumma Allahumma yang jenenge wong getun iki ketemu buri tapi yang namung getun ketemu ngarep wong meteng sih urung siap meteng meteng maning sing lanang domai baik. Ya piye dadi maning? Kepriye? Dadi maning. Lah padha dadi. Wong iso di ngomong. Lah kon ngapa kena? Ya diterus enak. Ana mau meteng kok protes. Sing mari kena regetun telu, sedekah jariah, ngilmu sing mangfaat lan dongane anak sing sol. Dan nyong jenengan kabeh lipat dende turunan moga-moga sing alim sing saleh salihah. Allahumma besok kang bisa ame tolongi mula kake upadinan kang satunggu rina lan wangi aja leno rinten dalu ampun supaya ending karo Gusti ending. Wong kakine ana putune sore-sore nganggo sepatu. Kakine yang ngendingaken weh. Pernah. Sikine dibuntel garep ngendi, Min? Nganggo sepatu jare sikile dibuntel. Arep Jakarta ki. Ya alah, ngendi? Ngendi? Moga-moga ra apa-apa lah. Wong garep lunga didongakna ra apa-apa. Seminggu balik, nah, aku habis nang rumah. Orang apa-apa ya balik. Artinya nang di papan nending orang alangan bidujeng selamat dunia akhirat. Allahumma subhanallazi asra sana jantung kanjeng Nabi numpak buruk anu dilakokaken karo Gusti Masjidil Haram tekan Masjidil Aqsa tekan Sidrotil Muntaha kanjeng Nabi urung subuh wis tekan ngumah wong ora mlaku dhewek dilakokaken karo Gusti ora beda jenengan miki dahar roti dilalan darang dahar roti rotine mandan mabyur didangar remuk terus tiba mengjerosak wong sake melompong dan kok kes pengajian kelambine dudari candela kenang candelan dilelak ana barisan semut melebu mengjerosak dan esuk-esuk jenengan mangkat meng Surabaya anggo kelambine ku sinang jerosak anu ana semute keskane jam 5 esuk tekan gubeng Surabaya jam 5 sore langsung bali keskana jam 5 sore tekan kene jam 5 esuk kelambine copot candela kenaring candelan semute metu pengumuman karo batir woi kakang-kakang semut pengumuman nyong sedina semengi kang Surabaya paham ora? Iya sebabnya semute melebu mengjero sak tiga makaro sing duwe kelam lambi ora beda kan jenengan binumpak buruk dilakokaken karo Gusti Allah dan iku men paham subhanalladzi asra wonten ing perjalanan pentindakipun kanjeng Nabi sampun dipun pirsa akan karo Allah pinten-pinten tanda tenger ngalamat kanjeng Nabi pirsa ana wong ngepruki sirah dhewek ngepruki sirah dhewek diremuk dadi kepruk maning dadi sirah dikepruk maning sinten iku wong Islam sing ora salat besok nang akhirat ngepruki sirah dhewek. Mulane ana rajaban diperingati nggo ngemutaken sing urung salat moga-moga dadi gelem salat. Allahumma sing wingi salate sing deglongan ngesuk sami se rajaban dadi kemput limang batu. Allahumma sing wis ngaji tambah ngerti ilmune sing ahli jamaah tambah mantepe. Allahumma subhanalladzi asra kanjeng Nabi pirsa maning ana wong wadon mangani awake dhewek sawise dipangani tukul daging maning sinten iku wong wadon sing ora gelem nutupi ngorate zaman akhir wanita ilang birange ora isin ngeler ngorat merana mrene ngeler ngorat malah kanggo kebanggaan kanggo promosi nglarisake dagangan
Wadon ayu dipoto katon pupune ora klamben ngetoke montok. Lenggang-lenggong lakune digawe-gawe mesam-mesam mamerke lambe abange. Kondangan saking wangine, lambene lewe-lewe. Tetean sing diliwati ben ngantek mambu wangi, tapi sayang karo sing lanang ora mambu wangi malah mambu meri. Bu, nek karo sing lanang sing mambu wangi, Senin, Kamis semua. Nuwun sewu, Pak. Yo. Monggo. Menika jan malam Jumat. Langa yang radhi tawa kena bayak klamit tek. Bu, ya kepengen orang mangani awake dhewek ngora tedhi tutupi. Ibu ngerti jambu. Men kepengen orang dikamprenti tuli di brongsong. Ya iya, wong wadon nek kepengen orang dipangan kampret ya. Tutupi ngora tek. Oh. Jenengan ngerti kerupuk? Kerupuk sing dileler-leler karo kerupuk sing nang ngaring plastik rapet, enak sing eleran apa enak sing rapet? Ya iya, wong wadon sing eleran karo sing rapet ya enak sing. Ora tetep ditutupi. Bu, rikan di anak wadon nek setritan domongi. Iya kan yang mengendengen dia aja setritan trok. Wong setritan kan pada karo wong muda melaku. Sing deleng ya dosa kok ya dosa nyong wong tuamu ya melu dosa teh. Bocah wadon kan kaya gelas, nek wis tugel ora kena dilas. Wis di ngetutupi ngorate men ora mangani awake. Anjang Nabi pirsa mandi ngana wong gede banget wetenge ing sine ulek karo kalajengking sinten iku wong wajib zakat tapi ora gelem zakat mulane nyong jeneng kabeh padha golek rezeki dina mengi moga-moga sing mangfaat barokah awean loman nyaknyuh basa cinane cangcung. Wong loman edek karo Gusti Allah dongane mustajab insyaallah rezekine tambah barokah. Allahumma. Nggih, ana nini ditekani putu. Dasale nini loman, putune seneng pada teka. Arep bali. Kok disit ya, aja kiri-kiri bali. Enganang gawa beras. Arep bali kon gawa beras. Kok disit jare wingi pitike mati, enganang gawa pitik. Ya beras ya. Pitik, wis arep makan. Wadhe sit, yen nang penting ana dhuwit jen. Putune betah. Maning. Mbah njaluk jambune. Oh iya, ke jambu wis mulai pada mateng. Dikabari batire kon pada met. Sing urung ngerti dikabari, sing tiba ditutur ya maning man. Jambune taun ngarep wae akeh banget. Nggih wong bedhitil piye. Mbah njaluk jambune. Nandur. Nama kau pengen mana? Nandur, nandur. Wong emel bungu mang rungsi dan ditegur wite jambu. Itu, wong loman, we edak karo Gusti Allah bandane barokah dulure tambah hake. Allahumma.